Cek. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk Pak Redi Belung. Oke. I love you baby. I love you fu. Remen sangat kula panggih jenengan meleh. Tak tau apa wis. Kowe ki apa? Iya melu awakmu lho. Wong kok mlaku guyu dhewe iki urusane apa to, Pak? Lah aku jelas. Bagi benake kali Pak Dalang. Wong kowe ora nek masalah popo kok guyu dhewe. Apa kuwi? Lah iya, kowe iki jane gendeng to piye? Ora nek popo kok guyu dhewe. Lah nek masalahe guyu dhewe. Semua itu pakai aturan. Pakai aturan. Nek ora nek masalah popo kok guyu dhewe ngomong-ngomong dhewe Kuwi jenenge gendeng. Iki berarti kowe gendeng. Sik. Nggih ta Pak nggih? Sik. Berarti ora aku to. Lah nyapa? Piye? Piye? Lah nek kowe ngomong-ngomong dhewe guyu-guyu dhewe mbok sauri dhewe, berarti kowe gendeng. Oh, berarti aku sik slamet. Lah kok sik slamet? Ana sing gendeng berarti. Sopo sing gendeng? Apa ana to ning kene iki karang awake dhewe wong loro telu kali dalan. Lah sing ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe sapa? Lah nyapa? Jare gendeng. Yo iya to kuwi jenenge gendeng. Lho Pak, dilone lho. Hah? Kok iso dilokne piye ta, Pak? Lagi kerjane apa? Kowe ngomong piro? Kerjane dalang. Dalang bagian apa? Dalang ya bagian misane Mulai wayah jam pira? mulai awet jam 09.00 Ngomong wae. karo sapa? Ngomong dhewe, Disauri. sauri dhewe to. Ayo berarti gendeng. Pak. Kowe kalau aku gendeng. Lho, mboten ngeloke Pak. Ah, Mboten. Niki kula kan ngerteni napa to ajarane gendeng iki Kowe kalau karepe. aku gendeng. Lho, mboten kula jelaske mawon. Ora usah jadi masalah, Dok. Bes, Ora masalah kowe. combe cangkemmu tak tapuk tenan iki. Minimal pertama itu lah. Aku salah apa karo kowe? Lho, mboten salah, Pak. Jenengan ampun salah tompo riye. Ora ngono. Kula namung jelaske definisi Ora. definisi wong definisi gendeng niku ngomong-ngomong dhewe disaru-sarui dhewe niku gendeng. Lho, lah ngono nek kowe ngelone aku. Lho, mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Lah jenengan apa ngendi? Nek aku ya selamat. Lah ngopo? Ngerti wong gendeng kaya aku, ngomong dhewe. Lah kok kowe ya melu aku? Kedek lho. Lah kula melok becen butuh ya bayar bang mekar napa kula? Lho, ora ngono nek. Jenengan niku jenenge salah tompo jenengan. Ampun sensitif hati. Loh. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepoke lho, Pak. Saru lho jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Dok, kowe kok kelancang. Lho, lancang pripun Kowe to? suwe nglamak lho kowe. Lho, jenengan iki Loro to hatiku. Mboten ngoten jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelas to. Dalan ki suwe-suwe malah gak dong suwe-suwe. Lho, Jenengan kok uang lho Pak. lho. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gendeng to Pak. Gendeng. Lah jenengan ngomong karo sinten? Lho, awak dhewe arep Disauri. dhewe. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sing Mboten apane? ora trimo. Lho, ora trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho, Kula mboten ngirim kok. ora ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku nek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora takok kene le. Lah jare sapa ora iso Ora warga iso mriki? bareng panggung rasa wayang aku iso. Lho, lho. Kowe ijen kowe. Iki ra mau gawe cacaku. Oh, mboten. Lho, piye to, Dok? Bapakmu. Dodok. Aku gregetan ya Kok kowe rumoso kowe iso dhewe? Angke. Berarti digaris no, digaris. Lho pripun? Lho pripun maksude? Kowe ora sang gawe yogaku, ora sang gawe musikku. Alah lho yogon jenengan nggih nyewa kok. Ha nggih mboten. Lho, ya jelas wong aku rene yo dhewe kok iki. Digaris ora apa-apa, Bro. Digaris ora apa-apa. Lho digere apa-apa terus piye maksude? Iki ora melu awake dhewe to. Ha. Lagi niki. Niki mboten. Lho, ora no. Kowe duwemu gur kita no. Wis adengmu gur iki kok. Niki tok. Heeh. Presiden tok. Ndan. Oh berarti golek sandang pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng nek nyatane wong gendeng kowe nyapa kabeh kok. Yo melu delok. Jenengan ngendikan lara ati kok mboten suntik napa periksa teng rumah sakit. Lho, ati kok disuntik. Ha jenenge wong lara kan periksa ya Mat ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bolos sapa to kok mbuh piye Aku iki? tak tengahi lho, mesti awakmu wis krumangsani. Aku sapa mbok tengahi piye to? Lho, mesti iki aja sampe awake dhewe gegeran, wong awake dhewe menghibur nang gone ngampel gading. Gading. Ampel apa tak tapuk iki so. Ngampel gading ki awake dhewe Iya. berseteru ngono lho. Apa? Berapa? Tukaran lho. Berseteru. Jenengan nggih krumangsani nak pancen edan nggih edan. Lho. Nek sampean sing waras ngalah. Ya, aku, Napa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane aku tak ngalah mawon. Nggih kula sing kalah, Pak. Enggak penak lho tembungmu. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sama belani. Oh, mboten sah. Ya. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Mboten Oh, mboten. padha anu dongakno sing apik malah geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Kula kali jenengan iku ibaratnya kados sedulur.
Jenengan Bes. pun kula anggap kakang kula piyambak, kula Aku yo anggap tenang kok. adik piyambak. Lagi ngoten nggih Pak nggih. Iya. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga Cocok. mriki. Lagi ngoten to Pak nggih. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki nggih alhamdulillah luar biasa. Ampel gading top Ampel markotop. gading top markotop. Mbok bile kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, benjing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe? Ayo dalu ki ra nek tanggapan nggih rampung nggene ampel gading mawon. Ngoten. Iya. Kula ngatur Berarti sembah bengi nuwun. iki Ora nek tanggapan nek gak ning ampel gading. bengi iki selamat. Selamat berarti. Ora iso kowe ra ro berarti. Kok iso ora roh piye? Lah iki awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye Lah sing ngongkon tanggapan sapa sapa? Omonganmu ojo klincipen lho. Lho, jenenge ditimbali pelawakan jenenge tanggapan to, Pak? Lho, lah sing ngongkon nglawak kowe rene sapa? Panitia ora ngongkon kowe nglawak. Iki to dalang kerusuhan wong iki. Lho, cetok dok. Piye? Aku ngerti dhewe telepone. Pak Nggih. Bos, Pak Bogito telepon kowe iki ning ngarepku. Mas Dok, tanggal 21 Nggih, jenengan teng dalem. Kowe nyauri piye? Ngomong lo speaker. kula kosong. Kosong. Nggih. Ampel gading enten wayang dalange ready belum kok jenengan sowan teng ampel gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene njaluk bayaran sing ngongkon ndagel kowe. Lah sowan iki gak yo ditanggap kon ndagel. Oh, ndak, kowe bisa untuk kamu menonton kak, kowe supporterku kak, kowe delongopku ya kena ora kon ndagel. Dalang ki late lunyu gitu iki. Lho, Suwe-suwe tak rungokno kok gatel kupingku. lho ora kowe iki salah to. Jenenge dicalang ditelepon ki jelas rene iki tanggapan. Mosok rene ape mek tebang tebu. Lho. Kowe gak kok tanggapan. Lho tanggapan ya ditimbali digangke napa? Lho, lah kowe nyapa kok macak ndagel. Ya sing ngongkon sapa lho, Le? Tuh jelasno lho mumpung rong suwe lho to. Aku malah griming. Oh iki piye kok? Pak ngeten lho, Pak. Ora Pak, ora Pak. Ngene lho, Mas. Piye? Jenenge seniman ya ta. Iya, iya. Jenengan seniman dalang plus Iya. seniman pelawak. Oke, Le. Lah sing sinten Pak Mugeni? Heeh. Telepon iku kan badhe nyalang. Lah kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan ngelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan napa? Ya kowe kok ndelok, kowe rene nganggur, kowe ndelok wayang aku karepmu, kowe arepe dodolan apa karepmu, kowe arep jalan-jalan ya karepmu. Aku apa mong jangkrik ra kewektu jane. Aja gak sopan. Kok mrene ado-ado 5 jam luwih kok mosok rene kon ape kon delok tok rumasane jelas, apa to Nek. Pak jenengan Lho, iki? piye saiki? Jenengan dalang to? Dalang. Ora, Eh, tukang tukang- tambal ban. Eh? Wong jelas ketok dalang ngono mbok takoki jenengan dalang to. Lah iki yo jawabno. Lah aku jujur. dalang. Aku ya tunggalan. Aku nomor kadung macangan ten iki 250 mosok ora. Lah kowe kok Mat kowe aja jatuh harga dirimu kowe aja macak melas. Jatuh piye 5 jam luwih lho perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalang wong jelas kene dagelan kok rene ape kon delok tok rumangsane Lah apa? yo piye lho, Di? Lho, Di, tak tapuk kowe iki. Kuwi dalang iki disepuhke kowe kok nglunjak Lah saiki omonganmu. ngene ae lho. Lah pancen kowe iki rumoso. Lah kowe iki ning kene arep mau pamerne apa? Kowe urung mesti kowe iki ning dagal ning kene paribasane kowe engko dibayar. Loh, Lho. Kula Kagak. teng ampel gadeng iki dianggep pun ping pinten. Lah jenengan paling nembe niki to. Lho. Ya jelas awakmu wis ping piro? Alah piro to kene? Ping lho. lah piye wong kene iki jujur apa anane? Digedak ben wedi. Niki pun pengeten. Pun pengangka, pun penggangsal teng ampel gading. Yo Mas yo. Bolak-balik, Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge komet iki? Komet. Tiang niki pun apal doyo. Apal. Takoni. Mboten pertados to jenengan. Oke. Kula tangkelke warga Iya, mriki. iya. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kalih dagelan sing alit Mas Komet niki napa dereng, Pak, Bu? Pun tepang dereng. Kompak to. Lho, Pak kok urung goblok mulu kok sok. kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho, maksudnya dodol tepang Mas Komen oh derek kamu ni derek. Lah kok kowe bangga ya? Lah niki sebelah kene lho, Dong, sing kene lho. Oleh kono gak pro kowe. Urung patek, oke. Urung patek kenal. Gini. Nyuwun sewu ingkang teng mriku Bapak Ibu sampun tepang kalih Mas Komet dereng. Urung ngono kok. Aku isin met, aku isin met. Mana kono kowe bareng. Kowe krungu ora? Krungu. Tak takoni. Lah kena kowe muni ndak kenal derek. Kok kowe bangga? Bangga. Tak takoni. Jenengmu sapa? Komet. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu piro? Tugal. Kowe nang kene karo sapa? Lah dodok. Lah sapa? Napa rek? Lah ya ta. Ngene kok. Lah layak kono muni derek kowe bangga. Derek. Bangga lho. Bangga. Derek iki ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jenengmu sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu piro? Tugal. Anakmu piro? Kali. Lah Kenapa? Atur-atur. ngono kok kowe ngalani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isin lho Pak, masa nggawa kanca kok budhek kuping. Lah bocah budhek mau goreng ning ngopo? Kowe meneng kok? Meneng apa ya? Iki kira-kira. Yo ngene. Kene. Iki lho Pak, nek kupinge
kupinge ora tau dioperasi ngeten iki. Alah, Kupinge nyata. diresiki pas jemaah lagi nganggo linggis. Lah layak mok siarne. Lah nggih. Kenal kali Mas Komet nompo dereng kok muar Lah ndek. nggih wis sombong dhisik. Heeh, Dek. Dene kula mboten. Lah kowe tak tes. Monggo, Pak. Oke. Dodok. Dalem, Pak. Asli sama. Dari mana? Kula saking Bojonegoro, Pak. Oh, di Bojoro. Sampun. Anakmu pira? Pun kalih. Aja Pak. dalam. Alhamdulillah dugi Eh, mriki sama- wau jam 9 nggih. Asal mana? Nggih wau pun dugi Pun anu bahasa- sepak iki bahasa? nggih kalih panitia nggih Gaplak Sumanak lho, Eh, Pak. apa Estu. lah? Alah nggih sami Lah, sedaya lah, mriku. lah, Lho, lah. iki jenenge kuping operasional yang bagus dan intelijensi kuat. Paham apa ora kowe? Dang ora kowe? Ketake kok PG. PG Apa? iki apa? Persatuan Gendeng. Lho, Lho malah ngece jenengan. Oh, jajak, oh, Persatuan jajak. Gendeng. Lah kowe iki lho ditakoki tenang, Pak. Kowe kene. Lho, nyapa? Sampean rasa repot-repot. Kuping nek Iya. ditakoki aku. Namanya siapa? Kula dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Berapa tipe? Rumah saya juga Bojonegoro. Teman-teman. Sebelah barat. Anak saya nomor 1 SD. Dan nomor 2 sudah SMP. Nah itu sudah besar semua. Besok kalau gede cita-citanya bagus. Kita wali sih kira masalah. Ya biasa anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. iya jelas. Apalagi ini ada Sidoarjo di sini luar biasa kecamatannya luar biasa. Besok. Wah, aku keren banget. Lah kok malah glendang dhewe ki Wah, apa? aku dhewe ora cetha kok kowe lancar. Lah iki jenenge intelijensi kuat. Aku kadung. Nek to, Pak. Iya. Nek dagelan iki nyandang penyandangnya kudu sapa pantes lho. Iya, Lah kula kan pantes, lho pakaian resik Ora apik. lho, wong ora patut. Lah nggih, Eh, lah niki ora lho. jenenge Dhuwure iki genah kaya ngono kaya gawe sabuk. kowe iki lho apa to? Kowe iki dagelan ado-ado kok iso nganggo korden lho apa? Gara-gara diasmu lho. Angger dadak nek klambi kok mriki kancane kaya kemul. Kok sing ukurane rada gawe wirangku. Asline nek aku ketok ganteng yo kemiren. Sing iri nyapa to Mas? Wong kene ya sarwa pantes nganggo penyandang apa wae. Kok aku niteni wong ki angger modelen rantai gulu. Lho, Wis mesti duwe ati iri dengki. kowe ndak lara ati. Iki lambene yo pedes tenan iki. Alah takono wong sampeyan Kowe sak gulane. mobil. Lah, nggih. Apa-apa? Dodok gadah gulu lho mboten? Boten. Boten. Nek duwe gulu iki pantes kok, mlengak sak mlengak pantes. Iya. Kok so mlengak sak mlengak pantes wong aku yo ndek gulu to Mas. Dadal aku celun. Met tomat. Dalem. Lho, Enak, iya. kan? Lah aku ngelengong ngono yo iso to Mas. Enggak dodok. Dalem. Sak awake saruwe dagelan duwe bayar mbok tuku gulu ngono lho. Lho. Iki Aku wis sakmene tuwek ora tau apa ngomong asu ora tau aku. Lah iki mau. Ya contoh. Lho. Saking gengkele atiku nyapa ora ngomong dadi kudion tegese umpama to ya. Heeh. Awakmu ki umpama cilik. Ya, Wih, kekar. Ndasmu mesti gegeden. Wah, semi bocah iki. Awake cilik kan aku gak mau sak ndase. Mesti panggah ndamu. Wedi. Kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik. Nuwun sewu Pak, nembe niki kula buka wati kula. Iya iya. Ngomong ndas-ndasku gegeden. Hmm. Wengenane wis ndasku lho mesti nyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 boten kula culke. Masa Masih goblok kowe berarti. sing gong ya kowe wong gurdas Wis tau nyekel dhuwit sak M500. Urung. Lah urung mbok dikene ndasmu. Lho, Lah dados sing 500 go tuku cilik-cilikan ya. ndas apa? Ndas kucing no. Kowe ora tau nganggo jungkas. Ya Apa nek dagelan metu ndase kucing ndenek piye? Lho tapi kan ora sak miliar. Ora sak miliar. Sak M setengah. Sak M. Oleh sak menit tapi ndas kula pun ical. Wis digondol karo pengusaha. Seneng deh. Seneng, marem. Marem piye kene emosi lho kok. Salam sing apik. Salam sing apik. Salam Salam. ya, Ampel alhamdulillah. gading. Ampel gading. Awake dhewe nyaur utang. Kok iso nyaur utang kowe iki aja plas-plasi wong to, Mas. Oh, wis Wong rene tak. ya sepisan kok terus mbok omongi nyaur utang. Neng. Lah nyapa dek ngomong nyaur utang? Wis lunas kok dintekne komet kok. Jek separo. Aku wis krasa budal iku kudu kejelok ketemu. Tiba kelakon maling. Ora. Ora Abdul. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini Seremen. ngeten niki pun nguri-nguri nggih, ngurup-ngurup Budaya. kabudayan Jawi. Nggih ta Pak nggih? Oke. Nggih khususnya budaya wayang. Wayang. Luar biasa matur sembah nuwun, luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa Pak. Aduh ngake. Nembe dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. Disugo to kaya ngono jenengan. Nggih, panitia niku luar biasa. Dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih Ya ta? betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah piyayine Grapyak Semanak. Iya, Nembe tak, Dok. dugi mawon didamelke kopi. Kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Pahit ra kaprak. Paling gulone lali. Ora urung diudek to, ora lali urung mau udek. Nggih dereng kula ning Ora lali, Pak. salah kula nggih setunggal
Ya Mbak ki pesen pahit napa legi Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan Iki kan kencing manis to. Kencing manis diasmu tak tapuk kowe iki. Kene iki ya wong Kowe sehat. ra kopine lha aku mlebu buri. Heeh. Jedinge dadak. Jedinge apik to. Wah, keramike bening. Ya. Kok iso? Kok penting? Ora banyune. Lho. Lah mau kane krane. Krane ora metu. Banyune laline mboten masalah. Ora Kados kula jenengan ngeten kan seorang seniman to, Pak. Nggih Ya, to. jelas. Seniman iki sok kala tahun-tahun niki nggih nyuwun sewu tanggapan nggih kala-kala nggih napa menika kathah rame kala-kala nggih ya sepi. sepi. Nggih to. Oh, nek niki Napa taune to? Pak Redi. Niki rame lho, Jope. Awake dhewe teng Glorok ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampel gading Pak Redi berarti Pak Redi. tahun-tahun niki tahune jenengan, Pak. Tahune jenengan, Pak. Ya, Mantap. maksud Kula tahun nyuwun sewu wonten peribahasa kan roda itu berputar. Heeh. Jadi sakala ki wong ki nyuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Ya. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi terus. Lah berarti rodane roda serep. Sing gak berputar. Maksudnya ki ora roda serban Ora, kuwi tetep ngono. disyukuri dong. Tegese ngeten nyuwun sewu, Pak. Maksudnya rodanya ora roda serban mobil kuwi dudu. lah apa? Ki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus, Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Dunia nek rodo ya. Heeh, berarti dunya nek rodone to. Oh, wedi. Lah kuwi nek kempot, tambalo ning gone waduk lahor. Kudu rambang lho. Iya. Oh cemplung sak kuwene pisan. Ah ngono nesu. Ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese ki Jare roda dunya. roda donya tegese ora ngono, Mas. Tegese ki sok kala ki wong ki ning dhuwur, sok kala ning ngisor. Oh iya. Dadi wong ki ora ning dhuwur terus mesti tau ning ngisor. Tahu. Tahu. Tapi aku seneng ngisor. Aku nang dhuwur. Ya. Terus dhuwur penak. Nang dhuwur penak, nang ngisor kosok. Gede Iki apa to, Bek? Wong loro ki apa to? lho, lah nek kuwi nang ngisor senengane mesti dibleki wong nang ngisor nggih tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Maksud kula niku kehidupan kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wang sinawang, sawang-sawangan. Sok kala ki wong ketok apik ning asline urung tentu apik. Sok kala wong sugih kuwi urung tentu sugih. Dadi wang sinawang ngono lho, Mas. Lho kaya lagu Banyuwangi kae no, sawangan kae ngono kae. Alam buah. Nesu itu. Kok malah mencicil aku yang maksudmu apa? Wong urip iki wang sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kae ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil iki karepmu apa to, Mas? Nyawang kowe. Iki dijelaso kok wangel men to, Mas iki. Dari Bang Sinawang. Wang sinawang ki maksudnya ki wong ki piye lho? Ayo piye? Iya karepmu piye? Bingung. Aku ngeluh rasane kowe. Ngeluh rasa omong. Ora omong piye lho ditanggap wong ora omong piye omonganmu. Oh, tak ngomong ora mesti omong. Rek, Kesuwen dong. Kowe piye? sambutan. Iso. Pak Lurah wong wakil karo aku. Wih, Pak Lurah sapa? Wulus aku tuh mosok gak kenal tanggap kok ora kenal. Lho, ora ngerti mulane takok kowe. Lha kowe kenal ora? Lah, Ngerti Sapa? to? Dadi kan mosok yo mboten mosok tanggap ora ngerti. Ya jelas kenal aku. Sinten Pak Suyanto MM Sos. Oh yo. Sapa? Sapa? Oh sapa? Pak Suyanto. Berarti pun ngerti. Wis Pun ngerti Pak Lurah Pak Kades e. Ngerti. Ingkang pundi Pak Kades? Niku. Lah, Sing ndi? lah. Wah, teng ngajeng piyambak biasane. Iya, tapi kan sing cetha sing menika Pak Kades. Hei, Kayaknya Pak hei. Jempolmu kok obah-obah. Ini apa? Mungkin aku nonton ngeten lho. Ah. Oke, tek. Kuwi jenenge kowe ngarang. Gila sing dalu, Pak. Ah. Sing ndi sing. Kena kae wis ya kae. Sing lagi peci cemeng nika. Niku Mas. Bulurah ya, Pak. Lho, nyapa kowe ngurus barang? Dadah. Ngapa kok ngurus garwane Pak Lurah? Yo kita gapyak lho, Pak. Ora pengalaman. Padune maling kok. Dalang tuwek. Kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah, kowe iki ha? Ngapa kok ngelone Sampeyan aku tuwek? krungune apa to, Pak? Dalang tuwek. Lho. Iya to kok iso. Lah mending ngono tenan Kowe kok. ngomongmu ngono. Kowe nyejak bolak-balik kowe urip karo aku ning kene. Sak panggung ning urung tau kowe nyek aku dalang tuwek. Keren nemen Pak, jenengan mau DC teng mobil. Ya ora umum, Mat. Wong kok nanggap kok dalang rek. Mat tau mau karo kowe ning apa umum kowe ngelone aku dalang tuwek. Ya ben ora ya ben. Sampeyan mau dirasani komet. Ngene piye? Dalang Redi terus rambutnya gimbal tok. Lah nyapa kok? Kuwi rambut. Teko gimana ngopo? Kuwi rambut mau susah tumo. Jane satu panggung ku satu sinkronisasi. Lah kowe koyo ngono. Kudu saya tokati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi dulu to, sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kowe gantengen kowe. Apa rumahmu dekmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumahmu kowe gantengen. Sing nemen setunggal, Pak. Dalang Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa? Abape badhek ora taprah. Lah kowe nyapa tekan abapure nek tak ampun ndasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe karo. Aku ngene. Kowe padha karo ngilang Pak Redi. Kan sikile to bisa. Wah, Tafu gitu. gawe Pak Kades kok sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak Kades ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho Sapa? sapa? Lah niki iblis-iblis niki. Kula kan iblis. Lah kowe setane rajim lho nek aku iblis. Anu wekku gedhe no, Mas. Wekmu apa kok wekmu gedhe? Lah iso gedhe apa ora? Iso kadang-kadang.
Lah jam piro gedene? Ora mesti ada yang setengah papat itu digugah. Kuwi apa? Apa Mas? Nikah. Ya, Kuwi apa? Ono kelek ngaji. Apa? mambu apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Saiki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaya katen bat ya suarane ya apik. Lho. Sambutan nyok. Aja gagas dodok. Aku dilokne katembat. Karepmu lho piye? Ya katembat aku kupinge yak piro. Aku pengen gajah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener iki. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lek iki mukadimah e. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah. Ah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Jaji. Kancane wong Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha Jelas, guyu. no. Ki Jelas, apa ge? Kula Jelas. jelaske tak benerke sing bener ngene lho Mas. Asolat to isik to tak ajari isik kamu jangan ikut-ikut dulu. Lambene. Asolat wasa komik nanti dulu dong. Wah, aku kur umi-umi kok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Konsentrasi. Oh, ala raine gaji tok. Konsentrasi. Asem iki kowe iki. Yo yo piye? Sing bener ki ora ngono mulane to dimirengke riye. Yo, yo. Nek Pak Guru dawuh sampean mirengke nggih nak nggih. Nggih Pak Guru. Engko nek sampean gelem mirengke, mangke tak tumbas napa? Pop aja. Pecut. Itu mencerdasmu. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Yang kurungnya kurang ambiak ya Pak ya. Ambiya ndasmu kuwi anbiya. Anbiya. Iya. Anbiya. Iya. Piye anbiya? Ambiya. Piye piye? Ambiya. Anbiya. Ambiya. Apa ta? Bar nganggo Apa, Mas? presker, Pak. Laya. Rasa piye? Pedes. Ayo terus ke. Ama badu. Lah kaya wis tekan kono lho. Wis tekan kono Kok kula keliru? piye? Bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Adicaranipun napa niku bersih desa ya, Pak? Ya mbok. Adicara mbuh. Tuh. Kula dongake mugi-mugi desa niki saged mbuh. Saged dados desa ingkang mbuh. Nah. Dalu punika ingkang sepindah kula badhe matur nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa ingkang sampun Jesel iku. nanggap kula lan Banyu niki. Lho, kok malah nyepele Pak Racinek. Awit napa to? Entene wayang dalu punika beto barokah kalian kanca-kanca seni, sinden, campursari, ugi boten supe kanca-kanca bakul. Nah, perekonomian di sini jadi Meneng. berjalan. Wah. Perekonomian bisa berjalan dengan baik. Dan juga warga sini juga Meneng to. Kita goblok aku. Kata niki ketinggalan sepele nanging. Dengan adanya wayang, apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri nggih nguruk-nguruk, nguri-nguri tegese cinta dengan meneng to. Cinta dengan kebudayaan ini dan nguruk-nguruk itu tegese urun nanggap. Apa artinya nguri tanpa nguruk-nguruk? apa artinya? Apa artinya? Sik tak golek. Mekaten ingkang saged kalau aturaken. Apa? Tentang- Isine iki lho. Isine lho. Ya ampun. Meneng. Meneng apa wong kowe ra nek jurusane sampe tekan. Nanti mekaten tentang nguruk-nguruk. Oh, ngono. Oh jenek lanjutane. Pasik. Bersih desane. Yang kedua kalinya Ah. bersih desa. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Ah. Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker sakit desanipun saged dados desa ingkang apa ke bali apa to ke? Baldi datun gundulmu kuwi. Bahasa Arab lho ta. Desa ingkang baldatun toya Toya batun batun, barokur barokur goku. goku. Nah, ngoten amin. Loh, Lho kok lek ngoten kaya amin kuwi. lho. Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing muni ya ngono to. Nah, iya aku sing amin to, emane mantor ati amine. Ya munimu apa? Gofur to.
Gopur bakul cilok kuwi. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, gemari pahloh jinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Amin. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kalaksana. Amin. Ingkang ingumendo ingkang bersawah mugi-mugi tanamane kathah, Amin. panenane kathah, Amin. mendone saged Amin. dados kathah. Amin. Mugi-mugi saged barokah. Amin. Kula lan panjenengan Amin. dalu punika Amin. anyekseni Amin. napa ingkang dados Amin. nipun Woi. yes. Mesti mbok rusui. Lah kowe kaya ape tanduk bancaan kok teko meroy. Lah timbang kowe meroy dulur lagi munggah panggung wis geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora sakulak, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno tok. Aja nuruti kae. Lah nyapa? Nyapa ku? Lah ki dalang ora dituruti terus piye? Kae lho kono ora dalan. Lah rene no. Sapa kono? Oh. Ngenggok kowe sore ge masalah. Engkang baku napa to, Mas? Teng Mbok. bersih. Lho, kok sampun disauri. Lajeng sambutan kok malah jenengan sauri. Ya komet ngomong rasane. Omong di. Engkang baken napa diwontenaken bersih desa Napa? niku tujuane apa? Napa? Tujuane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Iya. Pikantuk kanugrahan kawilujengan ditepeke saking sambikalonipun. Soale bumi niku ulu pametune napa sandang pangan saking bumi. Nggih, tanduran taneman niku saking bumi lagi ngeten Pak Redi. Dalang poleak to jane iki. Wis gak penak. Bilih punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah, wargane diparingi sandang pangan tuwin papan, lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur. Allahumma amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Met. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Cakep. Tukup sik tak aku sik lagi kowe. Kowe kok gak semangat to? Semangat. Cakep. Cakep. Cakep, urung. Kok tak cipok kurangen lho kowe. Bare kon semangat. Ingsun dhisik kok bar lagi kowe. Paham? Iya. Tuku kowe kok ngomong dhewe gak anu blas kowe. Gak mendukungku blas ya. Aku men-men lali. Ora, tuku pring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Ampel Gading tansah pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Waduh mentok pring. Karek ngomong cakep kok so. Oh, Iki iya. jenenge pantun ya kaya ngene to, Mas. Cakep. Sementing kan Purwokantine iso kecekel. Ngono mbok urus nyapa lho, Mas. Yang pring Ngampel Gading mubluk. Nyapa teko Surabaya. Iki ape? Aku bayangno musunge lho to. Bayangno. Iki pantun jupuk Purwokantine. Oh, berarti nanti oleh. Iya oleh. Oke. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Lah kowe Mas jajal pantun, Mas. Nang jeding. Wah, jeding. Apa pantun jeding iki? Lah mau ning jeding tuku apa ya? Lah iya. Lah lek aku kan jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepku yo Purwokanti ing. Ayo eng golek. Yo ndang golek. Jajal. Nang jeding. Wayah Isa. Berarti kowe gak salat Isya. Ya iso lah terus. Lah jeneng jeding? Lah wudu. Oh ya untu ora apa-apa. Iya iki tak bantah ya. Nang jeding wudu. Nang jeding wayah Isa. Cakep. Cakep. Mugi-mugi Ngampel Gading uripe penak. Amin. Amin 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 amin. Apik cai. Apik. Cuma kelakone sing elek. Iki jane apik lho. Wau nyuwun sewu lho Pak tak omongi tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur teng Nggih. mriki. Paling gak yo menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh ya. Heeh, ayo nyanyi. Ya. Nyuwun sewu Pak Nembang nggih. Lu apa nyanyi? Nggih to nyanyi. Ayo. Iso ta? Oh, insyaallah. Ku ya iso nyanyi komet. Lho niki cangkemnya apik lho Pak. Kaya ngono apik. Tegese suarane apik. Wengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komet ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso tenan. Juara Juara. satu dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dak. Sing songo bisu Pak. Odo ae do. Tapi kan apik dhewe to Pak juara Apik. setunggal. apik. Ya ora men. Iya. Oke, siaran aku tak nyanyi. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu modern. Maksudnya ngene lho, komet paham ora? Sing nyanyi dodok kowe MC ne. Oh. Nah, karepku ngono Tak Mas. siarno. Siarno. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Yes. Oke? Krungu ora kupingmu kowe. Judulnya kok wong pedesen. Lho kok wong pedesen piye? Trene bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Apa judulnya? Yes. Yes. Iya iya iya. Paham toh? Paham. Apa? Yes.
Lagu Amerika ku lho, Mas. Bisa tak siar nih. Sak balane Bon Jovi The Rock ku lho. Ya, Bon. Paham ora Bon Jovi? Oh iya. Innalillahi. Ngawur. Kaya MC ya lho, MC Dandut kena, Campur Sari kena. Lah kaya Pak Mudin ngono. Malah musola. Nyara wong kepaten iki jenenge kok so. Oke, malam yang sangat luar biasa. Edian. Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Apik lagi. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Wah, kompak banget. Anjingin dilatih kue kuwi. Baik, kita sambut sama-sama. Dengan tepukan yang meriah spesial untuk ngampel Gading Cow. Kri. Kowe kok suku kri ya. Kowe ki nek MC ki wis apik suaramu lho, Mas. Lah iya tetep ngono. Cuma sing gak bener ki siji guyumu ku lho sing kedawan. Jadi kedaman kekerepen. Kekerepen Ora aneh. sak Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. cekak gandeme suaramu wis oleh. Wis oleh. Landunge oleh. Ah. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Cuma bal kendang kupingmu we. Bisa makses. Lah wong kuwi dikandani kok wangel men to nyapa. Jare Mas? sithik ae cukup. Tegese ki ora kesithikan ngono, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. So, Rambine kaya kupu-kupu tak incuk. sedengan aja dawa-dawa. aja- Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes, nggih. Mengi-mengi kuwi MC sing ora sepoti sing apik. yuk kita Ada. sambut. Yuk. Sa Dodo. Ketek du, ketek du, ketek du, ketek du. Sik. Harus senyum ta we. Apa nyanyi kok malah mecucu we. Aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah bareng kowe ngendangi spot kok ora penak ta, Mas? Ya ora umum to, Mek. Wis bagus kaya ngene gagah. Kok iso ketek keduten kuwi lambemu lambe Kowe opo. lambemu sing dibener lho, Mas. Kendang le. Lah kendang yo apik to, Mas. Mas. Sa, Dodo, siap. Ketek du. Oke lho, krungu kowe. Iya, iya. Mas kendangnya apa enak to? Kilo kendang ini. Ketek gendutan. Enek no. Sapa kuwi? Lah pengen kingkong gendut ya. Tingkong gendut dilatih kowe kuwi. Iya. Kendangmu dol ya, Mas. Jual piye to menyambut gawe. Ya apa enak bintang tamu kok. Jalanmu piye? Yo sing rancak sing rame lho, Oke. Mas. Kompak ngono lho. Dadi ki yo aja ngisin-ngisine ado-ado mosok kendangane kok ketek gendutan ki jane apa lho. Yo, Yo, siap, Mek. kita sambut ada siapa dia? Sa, Dodo. Apa Protes. Apa iki? Protes nyanyi, Bra. Burau nggih nggih. Ayo nyanyi, butuhmu nyanyi nyapa ngurus spot. Nggih, Pak. Nggih, ngapunten. Ya api-api ya dikei spot. Nggih, ngapuntene, Pak. Kalau bayari tak kon? Boten Tafu i. Oh iya. saking merongos ngomong tapu tafu iki. Prongos kowe. Rongos kosong. Kolel. Oh, iblis. Yang akan menyanyikan luar negeri. AS. I will yes. Ya, yes. Baik, satu lagu Oke. buat Desa Ampel Gading malam hari ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang, lagu dari Amerika Highway Yes. Aku malah joget lah. Joget sithik wae. Mas kula nyuwun anu drame guys. Duk tak duk tak duk tak duk tak. Carry ya. Heh? Carry. Nyari piye? Drama carry. Masa sithik ora dikek. Iya dikekne yo sabar. Drum Baik. saya Mas. Ayo, lagu rock Mas, lagu rock. Anak Ya. zaman now. Dang. Ayo Mas, drum Mas. Oke, I love you. Yuk, come on. Highway Yes. Come on everybody, yo. Love you baby. Come on everybody. Everybody, yo. Come on. Yo, hey, rock. Rock.
Ngapunten Pak Lurah nggih. Kowe iso tak tugel ndasmu lho, Dok. Tugel ya, Pak. Kok tak tugelane dhewe. Lho aja ngono. Kowe iki dipresane piye? Kowe ora ngerti piye ampel gading wong seni kabeh lho. Engke kene Kowe ana apa mau? Iki lagu Amerika. Amerika. Judule I Will Yes. Lah lagune I Will Yes. Jagone turu. Apa enak Amerika? Waya iso jagone kluru iki basa Amerika kan. Kowe rek I Will Yes. Lha apa? Ya. Lah ya tak cepet tok I Will Yes. ah ora tenanan ditunggu-tunggu. Nyanyi yo nyanyi guyon-guyon. Lah Serius yo serius. Ya. Oh iki sih. Siano. Yuk, hadir semuanya berbahagia. Masa mau gede-gede nih suaramu elek. Jenenge wong usaha. Aku yang nyanyi. Yuk, tak panggilin. Luar negeri. Ya, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Nyuruh aku mau kucing. Lah piye to? Bintang kok binatang. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Nah. Dulu. Artis yang berkirut ini, Cow. Mana mutahe? Berikut apa kirut? Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Yo tahu maling barang. Piye to? Terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cow. Bongkok iki. Akhir-akhir ra usah. Akhir-akhir ra usah. Mari kita sambut dengan bacaan Yasin dan juga tahlil. Innalillah. Ya tenanan. Ora cuwokot kupingmu. Maaf. Ya kira. Didilat ya, Pak. Caki koyo nyambik suwe-suwe. Dang aku yang nyanyi luar negeri. Yuk kita sambut nyambik yang satu ini, Cak. Siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini? Ada Cako. Omet. Aku bingung. Sebuah lagu Nyanyi gini. Don't Observe untuk anda semuanya. Woi, Inggris. Come on. Everybody go. Alright, baby. Apa salahku? Cilik-cilik. Gendong. Apa beda? Aku ini. Apa salah? Aku sing ngesuwinya kok. Lah dia mau osal bahasa Inggris kok. Don Opsal. Don osal kok dondong apa salah gundulmu amblek kuwi. Ganti Bang Win. Hai baya. Jakune nerek. Oh deklan nesu. Mbok yo nembang sing apik sing becik. Yo nyanyi yo sing religi. Nyanyi yo karo kene-kene. Karo sinden. Iya. Sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok, Pilihan wedok. Yo wedok. Tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan napa niku diatur sing becik. Gitu. Ah, ora mesti. Kok ora mesti lho. Tergantung. Jenengan kok malah ngentahi kula to. Kula niki ngumpulke jenengan. Masa ngumpulne, ora ngumpul dhewe. Ngono mau ngumpulne aku lara. Lah iya. Maksudnya kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal mekan. Oh, lampu. Kaya lampor. Mbok musuh iki angel. Wangel. Kek, tak loro barang. Sidene sinten? Lho, awakmu ngejak duit kowe? Lho, duit ki saged oke to, Pak? Koman yo ngejak duit. Lho. Iso. Kondange komat jenengan mboten ngertos. Oke. Jingben iki ulang Desember Oke. mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Lomba nyanyi. Lomba adu banteng. Iki Musuhe banteng. Kaya anu kae. Apa? Ambasador Matador. Matador. Ambasador biasa. Matador. Yo kita tampilkan ya. Oke. Jenengan apa Siapa dia? saged ngemsi kados komat wau? Alah, lagi komat rong lahir aku sing MC. Komat tesih embrio. Sing apik ya, Pak. Sampean lahir aku jago kok. Kowe kelo tuwek ndi karo dalan. Kowe main ceki lho. Ada Winda Wulandari. Oke. Dan juga Putri Siap. Oke, enak ya. Ya MC mau kena Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Lanjut. Eh, mau ke Pak? MC dulu. MC lu. Jenengan klontos MC kok malah lalu. Aku gurung ngono kuwi ya. Lah aku terus disepoti lho, Pak. Lah, Duh, ya sak serku to. gelem ora aku medun, Pak. Lho, aja. Zaman dun tak urusane. Wis iki urung bayaran. Windu dan Putri Siap. Ampel gading luar biasa malam hari ini. Selamat malam semuanya. Tentunya punya presiden yang sangat istimewa. Oke. Sing duwe sikil dawa sa Indonesia, Cok. Apa kuwi? Jelangkrung.
Yang baik to, yang baik disanding cewek iya sing. Sugeng dalu diajeng. Dalu. Nyuwun sewu, Bapak dikeparingaken derek ditepangaken paringesmo sinten Kula diajeng? putri Mas. Dek Putri. Nggih. Derek tepangaken kula Dodo. Oh, Mas Dadak nggih. Nami asli kula ngertos? Mboten. Aleando Alcantara nggih. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mamah dan papa. Oh, saking mama dan Injih. papa. Papa gedang napa? Papa. Yo. Kowe ki lho ape piye to, Men? Piye to iki? Namanya cowok tanggung jawab. dingin loh, Mas. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih. Oh, Ah, kalah kowe. Vito, apa? Yang kamu sana aja. Sama lho. Rek iki Iki rono, iki rene. Kuwi kok romantis banget iki ya. pramen tak gawe gampang, iki bojomu, Heeh. kae bojone Komet. oh ngeten. Iya. Iki terane tangga. Tangga. Gandeng gedhek bahasane kene. Tanggane sing ra gelem akur. Ya, Oke. oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat kayak Kowe keluarga sugih kae melarat. keluarga melarat. Suatu Ora kehidupan duwe, iki. Kak. Ora duwe. Wah. Apa mangan beras aja utang tangga teparo. Ya alah. Lek awake dhewe beras trimo dinggo apa ya Wah, tinggal beras sak tinggi adus, Mas. adus. Heeh. Sayang, Nggih, Ibu. Iya, sayang. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga. Yang penting kita berdua. Iya. Insya Allah Gimana sih? kita akan menemui bahagia. Iya, amin. Subhanaku, ki. Ya. Bosok wedok esok kaya Subhanaku, buat kamu. Apa sayang? Jondo. Malam ini ku tak dapat tidur. Romai rawa belecet iki. Wajahmu menggoda selalu. Bosok kowe melek. Itu yo ngecek kae. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa Apa-apa kowe semuanya ke bedot ya, San. pedot. Apa iso? Ayo Lu dong iso kowe. Malah wong mek ngono adewe kan ning karaokean ya Mas sering ya adewe Nah, ning karaoke sing mahal-mahal. karaoke paling apalmu ya, Gur. Sing Makane aja ngomong karaoke. Loh, nyapa? Aman dijak nang karaoke yo ngisi-ngisini. Wong dikongkon pesen minuman mahal kok malah teh tawar. Lah ayo, aja ngisi-ngisingi. Kowe nek ngisi-ngisingi kene. Kapok kabehmu lho kowe iki omongan ngisi-ngisini. Wes kere budak. Lah ayo. Loh, Ora apa-apa ya. kowe iki dilone. Apa kowe? Apa kowe? Aku ora repot tak tengi tenan. Piye ta tanganke? Lah kok repot. Ngawur. Oh, kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngerti. Aku ngerti lho. Aku karo ki 2 tahun. Kowe ra ngerti ta? Urung. Manaan lho iki. Manaan pitik tapi ya kok Jebul aku ora percaya karo kabeh. Lah nyapa ora percaya? Tetep panggah dadi. Lho, kabeh iki Apa keluarga meneh pil? Lho, pil ki yo mandi lho, Mas. Ah, ora. Lah kok iso ora? Iki pil. Yo panggah peteng. Pil apa? Pil kabeh lho. Mosok. Loh. Iya, pil teko Quran. Lah kan wis teko sebul. Cak kocrok kowe iki kok. Ora betah. Aminor mlebu kene, Pak. Aminor Oke. Mas jreng. Wis aja mikir pil kabeh sampean wis. Aluk los ae. Ngapa wadewe biyen kepethuk Nyanyi yo meradan. Ada diasmu ablek kok tapok tenan. Kilo pagaku terus to, Pak. Kowe iki aja ngono to, Mek. Lah kok gunane aminor melopo? Yo, Mbah. Koyo jaluk kono. Wis, Mas, tutne suaraku. Mbak anggap bayi kok kon maraya. Bayak metu kak medhono bandulan. Bandulan apa? Wis keong-keong. Goblok. Mas tut aku ya. Wah, ngono cukup. ngapa wadewe biyen kepethuk Oh, kalah. yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk Gayane. cari wong tuamu wetone ora
oleh. Ora oleh. Lah kok nyanyi nembang nganggo kikas malah. Sutradara sudah bilang. Kuwi wong melarat bene, kuwi wong sugih. Lah kowe iso diece kuwi nesu, kowe kudu dadi bales ngece. Lah kowe nyapa nesu. Lah terakhirmu minta kata-katamu lho. Hah? Kata-kata Jare wong tuamu wetone ora gaduh. Lho kan pas. Kuwi ya apa lho tok terus wong kene gathuk kok kene gethuk kok adoh men ta jane lho. Ya apa Gathuk karo gathuk kowe liyane dicontoh karo tangga. Sing apik Mas, sing apik. Aku wis kadung maca ayu iki lho. Sayang apa kowe krungu? Malah bojone budek dilane budek. apa kowe kru? Aku malane budek to Mas. Lah yo. Ora Dik, kuwi lagu sing hit dangdut lho Dik. Mosok to? Iya. Lah tapi yo ora mung to Kok bojone. kok ngono to tapi? Kok ngono tapi? Kuwi kurang romantis. Ya tak Kurang romantis sing apik to Mas. Sing Mas, Sing koyo jreng. ngene tanggane dhewe mau lho. Gundul celentuk Api lo tuh api wi. Api wi. Wi krungu apa le? Oh, kundul-kundul patul ya tuh. Iya le. Iya le. Api tuh. iki kaya warai serius. Kaya Suneo. Sing apik to ya. Gandeng tangan. Gandeng. Heeh. Sampean yo sing serius. Kowe background sing garap kuwi. Sampeyan manut kae ae manut tanggane ae. Duh, sama Mas. Ya. Duh. Kowe meneng aja. Dewa dewa. Oh garek bar kono nyaut kowe, ngono diwarai. Gede dawa. Met. Kedane mara tuwa. Tak pluruti, tak otoki nanti kaya gulu kendi. Hei, Kuwi apa kuwi lho? Aku enggak. Bocah. ayo kuwi kok duwete kuwi. Ora enak sing kenal. Duwete kuwi. Oke. Duwete kuwi. Ayang-ayang Mas. Ayang. Enggak mampu apa tuh? Enggak. Ngumpet aku. Vita. Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu getun berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Enggak tahu. Dia adalah maling kundang. Kamu yang mencuri seluruh batu yang ada di Indonesia. Ya, Mbak. Kayak codot. Matane ilang, irunge ilang. Karek pipi tok. Ngomong ora cocok. Itu kok malin kundang. Nyanyi iso ora kok. Kasih kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga melarat itu punya anak. Awake dhewe dagelan penak-penak yo. Iya toh. Dalangnya kaya lho, nggowo tapi ora. Iki anak-anak yang paling getun ning kene sapa? Coba. Yo iki toh, ketua panitia. Lah nyapa? Iso nanggap tapi iso nembek dan. Jon saya wae Dayat, kalau wakili nggih. Kowe mangkri sapa, Mat? Kowe mangkri Wakili sapa? sapa? Napa? Pak apa? Pak Lurah. Nah, Pak Lurah kok. Pamer piye Pak Lurah? Pak Lurah. Wani pernah. Lah pas kata bojone dadi rawani. Wis, tak jamin nang rawani.